Loh, iki mengaku ngombe urung lah kok iso entekne yoan. Aku ora ngombe, Mbok De. Lah terus sapa sing ngombe? Wong nek kene anake ya mek awakmu. Apa ya kucing doyan kopi? Lah apa ya ro to ya. Aku lho ya rene baradus kuwi mau iki wis rene isine wis entek. Lah sapa bisa ngombe? Ora ro, Mbok De. Oh alah, jenenge pengen ngopi arep menikmati hidup ya lho. Ya ndak sido neh. Kosek to Mbok De. Aja mbok gedhekne lek muring-muring ngono lho. Ning kene iki kan yo ene aku, sampeyan karo Kojen. Aja-aja malah mau nyalani setan. Setan ora salah apa-apa bang kok salahne ae. Lah sapa neh lho sing ngombe? Awakmu ora. Kojen lho ya cek urung tangi kira-kira bocah iki meng. Lah aku tak tinggal nyang jedeng mulo iki jek utuh. Lah saiki lho wis ora enek. Sopo neh? Ya ya tapi aja nyalahne setan. Angger-angger barang elek sing kok salahne tersangkane panggah setan ae.